Mati. Wah. Wah. Wolo. Oke. Wah. Mundur. Yen kowe durung tepung, yen kowe durung manuh, ditepungake Senjaki. Aku Raden Suratayuda. Aku Suratayuda. Ora takon ya wis. Mundur. Ora sudi. Kowe mundur. Ora sudi. Yen kowe panggah, kowe nekat, budi tak sembadani bangga rampungi mati dening aku gagean cangkem. Bos. Waduh. Awas. Reno pangindamu di bantanganku pecah sirahmu. Wah, bos. Wah, wah, bos. Bos. Wah, bos. Yo. Awas. Nyoh dadamu. Wah, bos, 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 walayam delok, waduh, bos, wah, bos, luluh, go. Awas. Oh. Hey. Oh. Wah. Waduh. Wah.
Sembelih kowe. Wah. Wah. Oke. Oke. Wah. Wah. Durnaina panalinganira lumacaring ratri pecah kapisanan jinandak resang trusta jumena Duh eyang Durna yang sing kuni kados pundi yang ngendikanipun Kanjeng Rama kula dipun dhawuhi supados manjing wonten wana yasa wana krendha wahana inggih manjing wana krendha wahana yang dawuhipun Rama kula dipun dhawuhi supados teteki nglampahi tirakat eyang lole putuku nggal semana pancen bener ya ngger sing dawuh kuwi pun eyang sebab aku nampa wasitaning Bathara gegayuhan Sudarmamu angger Duryudana bakal nerukake anak turun anak putu putra wayah ora mung kamulyan dipethik dening angger Duryudana ning bisa lumintir menyang yogane yogi putuku Lesmana Mandra Kumara ning syaraté nggonmu dadi ratu kowe kudu kasinungan wahyu ratu upamane mboten usah gayuh wahyu pripun dasare kula niku wong nggih putrane Kanjeng Rama mangka Rama niku nggih ratu kula niku rak nggih mesti dipilih dadi ratu eyang upama kok kele dadi ratu merga akeh ngredana akeh dhuwit sing disebar dening Angger Duryudana kowe dadi ratu ning ora kuwahyon mung merga dhuwit merga dipilih karo rakyat ning sing jeneng wong kuwahyon ya ngger ana lepute kabeh do maringi pangapura kuwi yang jeneng ratu kuwahyon nggone nyekel panguwasa bisa gawe adem lan ayem uriping para kawula satemah uripe padha ayem tentrem kuwi ratu sing kesinungan wahyu wah pripun niki kula malah bingung wong kula nggih mboten nate tirakat apa brata wong yen poso Ramadan mawon kula nika nggih janji pun jam 10 kula pun buka kok mai buka wong urung wancine sebabe apa asam lambung kula komat eyang timbang kula mati nggih luwih becik kula medhot mawon ning rak niku iso diganti pidyah kula niku iso maringi wong pergondol niku 50.000 najan kula mboten kuat poso ning kula pun sah merga kula pun maringi pidyah ning kurang becik mula yo nggih tak suwun kowe anak ratu kudu betah wani tirakat tapa brata remuk bubuk dados rempon wana krendha wahana Kurawa mengsa kalian Setyaki eyang ora apa-apa mongko pawartos kula tampi jarene Kurawa niku kawon nek mau kalah ning mengko menang ngono menang aja kuwatir ngene nggih rewang priyanten saiki kowe tak dawuhi supaya lungguh sing prayoga keparingipun eyang aku tak sedakep salugu juga ngeningke cipta nyuwun marang panguwasaning pukulun Betari Durga muga-muga ana sulak pepadang sing bisa gawe pepadang bisa nyunari putuku Lesmana Mandra Kumara dicuni kula Kakang Durna rewang priyaten di kula tak ngeningke cipta mugi-mugi diayomi dening pukulun Betari Durga monggo kula dherekke Kakang Durna
tan pamar pamoring sukma sinuk maya winaya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana jati sedagep saluku juga ngeningke panca indriya sang tapa penemban Durna panca wilangan 5 indriya pengangen-angen ana rupa tan kadulu swara tan rinungu ingkang kapandheng muhung pucuking grana kusika sekawan kang kaberat sajuga kang sinidikara kinarya nut lakstaning brata megeng napas lan nupus lidah kapadalaken palenggan rasul tis kaya mati ngadeg satemah kaya ngancik alam malakut kaya mati jroning urip kaya urip jroning pati ana daya luweh nempuh mring kayiwangan dandang mangure teja mencorong praptanipun sang Pandya Bathari Durga tobat sawage 21 dina ulun waspadake kaya dene penemban Durna pates sing kunilan Lesmana Mandra Kumara nuwun inggih Dapa kulun nyuwun pangapunten amit sewu kula ingkang madeg daya mukjizat linging cipta kula pancen tumuju dhateng paduka pukulun Bathari Durga lang rumiyin kula nyaosaken pangabekti kula mugi katampiya pukulun kula gi ngaturaken pangabekti mugi katampiya pukulun doyang pukulun kula gi nyaosaken sembah pangabekti mugi katampiya yang pukulun iya ya wis ulun tampa Durna Sengkuni apa dene jeneng kita Lesmana Mandra Kumara ana parigawe apa jeneng kita kok ngaturi kelawan panjenengan ulun wale-wale menapa pukulun kula menika ginebog dening Angger Drayudana araning sak mangke anak Prabu badhe lereh keprabon ing pengangkah badhe mulyaken nurukaken putra wayahipun mliginipun wayah kula Lesmana Mandra Kumara sakderengipun dipun jumenengaken ratu atur kula kedah nggayuh Wahyu Cakraning Ngret utawi Wahyu Ratu namung kemawon pukulun kinten kula mboten namung Kurawa ingkang badhe nggayuh kalebet para Pandhawa utawi putra-putra Ngamarta. Kula nyuwun pratikelipun nyuwun pengayomanipun pukulun. Murih wayah kula Lesmana saged nampi kanugrahan Wahyu Cakraning Ngret. Caranipun jas pundi pukulun? Tobat sawage 21 dina. Durna apa dene Sengkuni kula wonten dawuh. Kula wonten dawuh pukulun. Jer Basuki mawa beya kalaksananing panjangka kudu mawa pangorbanan upama kok bener ingkang bakal nampa kanugrahan iki para Pandhawa utama lancur-lancur Ngamarta kabeh kuwi kena diwiradati kodrat kudu diwiradat ning ya kuwi ana syarat-saranane syaratipun menapa pukulun syaratipun menapa pukulun kalamun wis pasrah jiwa raga kelawan jeneng ulun sing bakal minangkani ulun sing bakal mbudidaya syarate
besok Titi Wancil semono tumekaning pati Sukmane dadi wadyabala ana ing Kayuwangan Dandang Mangure Durna. Dos pundi Kakang Durna dipenggali riyin mulya sakniki ning Cilaka Benjang. Pripun? Sakniki mulya entuk wahyu ning Benjang ingkang wayah Papa Cintraka Sukmane nglambrang manggen wonten Dandang Manguri dadi kancane jin setan priprayangan engklek-engklek belis gundul. Pripun Kakang Durna? Dicuni wong urip niku sing digoleki napa? Kamulyan. Sing digoleki niku mulya. Lah isane mulya nek wong pun mulya berarti wong turah mangan. Ngeten. Ning nek wong mboten mulya mratandani kurang pangan iku. Lah mula sing digayuh kamulyan. Perkara benjang, perkara mati dirembug mburi. Sing baku sakniki iso ngenyam kamukten. Wong niku nek mulya kesenungan pangkat derajat bondo pirang-pirang niku ajeng wayu, ajeng bojo, golek simpenan niku gampil. Yen ngaten badhe kula sagui. Piye Durna? Kula sagahi pukulun. Mboten namung wayah kula semono mandra kumara kalebet pejagesang kula. Nyawa kula udhakaken pukulun ing ngebaken wayah kula kasembatan nggayuh wahyu cakrane ngeret pukulun. Duh uripane yang yen kula benjang mati niku malah Sukmane manggen wonten Dandang Mangure dadi kancane setan ning wis meneng wae sing baku kowe entuk gawe ora sakakan pertikah. Ora sakakan prejaka meneng manut karo pune yang. Yen jeneng kita wis pasrah jiwa raga dinteni ning papan kene Durna sing kuni. Ulun mengko sing bakal golek sisik melik. Tumurning wahyu bakal tinampa dening sapa? Mengko ulun sing bakal begal, ulun sing bakal nyidra. Entenono ing papan kene Durna lan sing kuni. Lerem dhisik ya, mundur. Kagat resang kapirangu rinangkul kinempit dampit dosang retnaning bawana yogi tukang walang ati Bung Ilahing Mastuhuna kadangipun Kakang Yayi Samba pun Kakang ingkang prapta pun Kakang Bambang Srigati Atmajane Rama Pukulun Bathara Wisnu Samba ulun ingkang prapta tangiya jugarna nggon kita tapa najan panjenengan ulun ingkang prapta parandene jeneng kita
Mboya njugarake nggone Tapa Brata. Kang pemangkono ayo kaget pun kakang ingkang bakal mungu. Panjenengan ulun sing bakal njugarake Yai Samba tangi ya Yai.